Titin. Sabun-sabun sampean sing mesti-mesti kekasihmu iki yo mesti iki yo ter. Kasih pujaan hati apa ngono kok kasihan. Tenan kok juguk lho. Gunggung kok juguk lho. Maksudnya iki yo menyapa karepe koyo ngono kok yo. Jepri pun lek. Wes. Lah wes aku tak meden lho. Nggih. Wes ta rasamu beng. Oh iya jeng neto kok iya lali ya. Jee saterengi bonator panglipur ing dalum niko deator salam langkung rumian mas nge. Poros. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku kaya roh lek toh iya iya tara lecah. Lek toh? Lipatku tapi iya iki lecah. Oh cek iya tiba elek toh. Nah iya iya podok ini iya biayi entang namini pun toh nge kata sangat nge kata sing nge. Gak jengen pasaran nge. Ayo nih orang ini diceluk sing terkenal elek toh sopo wis ngono ku wae. Nah iki mang sindi gawe elek toh guber. Nah iku mbah elek toh sopo roh ya elek toh nge aku. Iki sindi gawe mbah guber ke bucara toh. Nah jengen terai ku ya elek ya. Kadang rasane suka. Eh lah jujune amplopan kok wis dadi tampane cara mono urung ngono kuwatir nek dicengklong aku. Awit mawawan nok lakone nek to gober ae. Nek mau nek to keong kok. Nek to keong. Cinta. Anje menika kersanipun para tamu undangan anggenipun pinarak sami tanek dipun aturi gegendingan kanthi tembangipun menapa Mbak Yu? Monggo. Yes, katuran lah niko sae dereng mas ya Allah kayak mikir loh sambungan cita lu anji menika monggo pun leres kanthi suwanipun Mbak Yu Titin. Aku apa diantemi waktu karo Sinta lo kenapa aku bolo ah iya toh lu nek awakmu tetep tak bolo no aku bolo bolo tata kok iku anen ya heeh monggo. Sayang, I love you. Kene tak orang gowo. Mikmu kok mbawa nang wong lho, Pak. Aramuni mikmu kok. Gak apa-apa. Mendapat ya.
lulus mulya manggih Raharjo satunggal tembang ingkang sampun kalaras dhateng ngarsanipun Yayi. Lanaja. Yayi. Aku kudu guyu ngeri Yayi. Rejengane koyo keripik.